Lho. Nah, Winur Sita mangkono. Ana madyaning panuran Jawi. Satala wonten teja manter sasada lanang gedene nyundul ing awiyat. Gini lak menika tejane Kaki Bagus Muhammad Fahriyanto Putra. Putra kagungipun Bapa Suwardi dalah Ibu Wardini. Mijil saking Laladan Teluah, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Mandhap saking kereta Jaladara kaapit mlebet wonten ing sasana Wini Sudakrama. Mandhap saking kereta Jaladara kaapit mlebet wonten ing sasana Wini Sudakrama, sasana akdun nikah wonten ing pahargyan enjang menika ingkang badhe kapimpin langsung saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Dukuh Seti. Kasugengan sosih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Asih. Mugi tansah kajiwa kasarira panjenengan dalasan kula sampun pinaringaken kempal manunggal kanthi karaharjan katentreman kabagyan sarta kabagaswarasan. Pramila kunjuk dumateng para tamu kakung sinedahan putri langkung-langkung saking pandherek pinanganten kakung ingkang mijil saking Laladan Teluah, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati, Bumi Minatani saperlu nindakaken adicara Wini Sudakrama akdun nikah. Pramila para-para ingkang sampun samiya rawuh, kula aturi lenggah wonten palenggahan ingkang sampun kasamaptakaken dening Bapak Soeharto dalah Ibu Sulastri. Pramila dumateng para tamu kakung sinedahan putri lenggah kanthi mardikaning penggalih
ngantos paripurnaning pahargyan wonten ing ri enjang menika. Soho dumateng para tamu, dumateng tapa ibu ingkang sampun katuran serat sesedahan saking Bapak Soeharto dalah Ibu Sulastri. Kula anggulti enggal rawuh amargi pahargyan wonten ing enjang menika badhe enggal kapurwakan.